Ini ngeten ya mangke malam kula badhe ngaji niki. Papak niku. Acara nopo mboten terus bodhar napa mungkin magrib. Sekolah badhe magrib ngaji malih. Pokoke niki hadis 42 kala ulangno 7. Badhe niki anggap khatam. Anggap khatam no. Pokoke kula nu dalam ati pangeran kedah nate ngaji kilatan teng mriki niki kula turuti pisan. Sampeyan yo ora entuk alamat. Kira kula korban. Terus niki enten kula terangaken kula milah pitu niku mergi wa inna fis sab'ati la fawaida la yusiha illallah. Terus kadang-kadang awal gak ada adat angka 7. Sebab niku kabeh ulama ngiling-ngilingan percaya hitung-hitungane pangeran niku ada hal-hal yang dibulatkan 7. Misalnya tawaf ya, mubeng begitu, sa'i begitu, langit istilah pangeran sab'an apa, samawat, fatihah istilah sab'am, minal masan itu juga. Terus kalau diwong, kilatan ini kan hadis kabeh 42, kabeh gak mungkin nak siji kesikian, ini tengah-tengah itu. Semoga kalau waca hadis 1, kalau terangno mungkin saya badhe maghrib sami kilatan, tapi insya Allah tak jamin itu, saya tak jamin bintang. Itu terus baris nganggep sampean alim terus di sana. Pokoke ngono. Saya yakin ngono Isra ana buktine kowe napa? Saya yakin ahli napa? Swarga. Manjan ana interdoni napa? Sampeyan yakin ahli neraka ge monggo ngarep mlebokno. Ada yakin ahli napa? Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsul awal. An Amiril Mukminin Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala. Saking Amiril Mukminin. Manane Amir pemimpinnya tiyang mukmin. Rupane Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat. Angin mestine utawi pentingnya amal atau saya amal utawi sempurnane amal niku wonten khilaf ulama masyhur. Allah mun kula manani ngangge madzhab Syafi'i utawi saya amal iku diniati kudu lan niat. Cara madzhab Hanafi niku utawi sempurnane ngamal iku diniat. Terus Imam Hanafi berpendapat niat di sholat dan puasa itu hanya untuk status sempurna, bukan sampai taruhannya sah atau tidak sah. Cara madzhab Syafi'i supaya berbeda dengan adat untuk sahnya ibadah harus niat. Sehingga Imam Syafi'i ekstrim mengatakan niat itu syarat apa? Sah. Kalau Abu Hanifah mengatakan syarat sempurna. Karena kita Syafi'i, aku lo keyakinan kulo nu bener Imam Syafi'i. Berarti kue ngekei wong ayu duwe, iku imma order ben gelem mbek kue. Wa imma niat ngamal mergo rondo sakake. Kan sing iso bedakno niat apik utawa elek kan nggih kudu napa? Niat. Bareng kowe lomo kono seneng kowe terus tetep biasa berarti niate dulu. Nek bareng ngekeki kok order berarti niate demenan kan karek niat. Nah itu cara Imam Syafi'i itu pemisah antara hak dan batil ya. Niat. Ya cara Imam Syafi'i. Nah cara Abu Hanifah mboten. Ya mau niat itu ora penting cara Abu Hanifah. Angger nyatane ra demenan berarti apik. Nah nyatane demenan berarti elek ora ana hubungane niat sebagai pemisah. Wa innama likulli imri'in angin mestine iku manfaat kedua saben-saben wong suci. Mau te apa wae nawa kang niat sapa kulumri. Jadi sesuatu itu menjadi sah atau menjadi identitas. Iku terserah niate masing-masing. Terus uripe jenengan teng donya niku statusé jenengan ing dawuh niku terserah niate jenengan. Iki Kanjeng Nabi nyontokno faman mongko tisapane wong kanat ana apa hijrah tuh. Apa pindah iman manane orientasine iman. Wong kok niat orientasine berangkat hijrah manane berangkat meninggalkan satu tempat ke tempat yang lain atau meninggalkan satu tradisi ke tradisi yang apa? Lain. Iku jenenge apa? Hijrah. Mulane Rasulullah nate ngendikan, "Ya Rasulullah, saya ingin hijrah ke Madinah." Ketika periode setelah Islam Fathu Makkah. Jabe kanjeng Nabi la hijrah ta ba'dal fathi. Saiki Islam iku wis menang, kowe ora perlu hijrah fisik. Gak perlu hijrah napa?
fisik, karena di mana-mana kamu bisa menyembah Allah, termasuk di Mekah saat itu, karena sudah ditaklukkan oleh Islam. Terus dawuh Kanjeng Nabi, tapi wal muhajiru man hajara man hawa anhu. Saiki maknane wong hijrah iku wong sing ninggal apa sing dilarang Allah. Angger sing ninggal sing dilarang Allah berarti sampun apa? Hijrah. Maknane hijrah itu meninggalkan. Kalau dulu fisik meninggalkan kota Mekah menuju kota apa? Madinah. Tapi kalau sekarang hijrah itu maknawi. Artinya kalau kamu meninggalkan tradisi yang buruk ke tradisi yang baik, namanya juga apa? Hijrah. Maknanya teman ini disebut ilawahi wa rasuli. Hijrah kita adalah menuju Allah dan Rasul. Orang menuju kemapanan, orang menuju duit, orang menuju pangkat. Pokoknya urip kita itu menuju ilawahi wa rasuli. Nak niatmu hijrah ilawahi wa rasuli, ya fa hijratuhu mongko te hijrah wong, mongko te statuse wong ya dianggap ilawahi maring Allah wa rasulihi lan utusan Allah. Bon berarti wong bener wong apik. Wa mati sapane wong kanat ana apa hijrah turu pindeman di dunya demi donya. Yusibu kang bakal entuk sapa manha ing donya, mekenani cara kiku. Awi mraaten to niat untuk wong wedok. Wong kok orientasine demi wong wedok, yang kihu niat nikah sapa man ha ing imroah, iku fa hijrah. Mongko te status hijrah man, iku ilama maring perkara. Hajar kang hijrah sapa man ilahi maring man. Hajar kang hijrah sapa man ilahi maring man. Terus niki kula terangno ya. Pokoke niki final tenan ya. Artinya final hidup ini anggap final. Pun ngandel kula. Kula niku gadah tulisan sing kula beto ngalor gitu, termasuk teng tas kula niku ana terus pisan, tak tulis teng amplop kecil. Teng tas kula, teng budi-budi kula beto. Kula niku kadang wedi mlebu swarga. Wedine ngeten, kadang wedine ngeten di surga. Itu kan kita sudah final, artinya final itu ya wis dianggap ning swarga terus selawase napa? Lawas. Terus teng mriku nak sing dipersek ya amen ngeloni nopo dadari nak sing dendam mangan ra enak ya amen mangan. Tapi bagaimanapun itu hak kamu, hadun nafsi, hak kamu setelah kamu dinyatakan lulus taat, lulus sebagai orang mukmin yang baik, maka Anda berhak mendapat apa? Surga. Tapi ini semua hak kamu artinya hak yang kamu dapatkan karena Allah baik, kamu diberi hak itu. Lalu pertanyaannya adalah, lalu hak Allah di mana? Dan kalaupun itu betul hak kamu di rumah tenan, semua penilaian itu karena reputasi kita, tes kita, ikhtibar kita, zaman apa di dunia. Jadi swarga sing mewahe ngoten, ternyata penilaiannya bergantung reputasi kita zaman di dunia. Makanya ada ulama yang berpendapat hakikat finalnya hidup ya di dunia, karena akhirat yang sepanjang itu selamanya lama itu merujuk prestasi kita, perilaku kita zaman di dunia. Artinya gini, kamu harus menganggap hidup ini penting sekali. Mumpung hidup ayo kita sujud, mumpung hidup kita harus berorientasi ila wahi wa rasul. Karena ini yang menjadi abadi di surga. Artinya saya sampean tak takoki penting di swarga mbek donya. Ya penting donya mergo swarga iku digawe koyok ngono mewahe, iku merujuk penilaian di dunia. Berarti finalnya itu di dunia. Surga itu sudah akibat bonus dari perilaku kita di dunia. Itu cara madhabi Sayyidina Umar radhiyallahu. Makanya kita mumpung di dunia harus semangat. Semangat bahwa orientasi kita ila wahi. Ojo kok demi perempuan, demi istri kita, di rumah api, jalukane bojo. Di mobil api, jalukane bojo. Di tabungan akeh, jalukane bojo. Gak tahu nabung akeh demi idat fisabilillah. Aku di tabungan akeh, nah setiap saat ana perjuangan duwe. Omahku api, okombo, ben ana santri iso tak ulang. Aku mobilku akeh, ana wong nyileh. Gak ono kabeh disebut tuh demi bojo jare Nabi. Ya ono sing kelakuan apa-apa demi wong wedok. Wong itu anak soleh kan bojo, mus nang elek demenan, tapi kan gak mungkin lah. Aku nyontokno Mustofa itu mana apa? Demenan. Eman raine mbek jegot Ivan. Ajare yo mungkin nae. Jenenge manusa. Tapi kan suudon haram, no? Suudon apa? Haram. Ini penting kula aturaken. Makanya saya itu nganggap di dunia itu penting sekali. Di kula niku ke poso niku. Ini kan tesis awal, ini tanggal 29.
sesuk tanggal 30 terus. Pokoknya insya Allah mungkin sebelum jam 8 insya Allah selesai hadis 7. Oke, selesai. Soalnya gue salim no. Ini kalau terang malih. Kata Sayyidina Umar, laula salasun la ahbabtu an al-haqqa bil mauta. Andai kan tidak demi hal 3, saya sudah siap, senang sekali saya mati. Tapi demi hal 3 ini saya mati itu tidak senang. Pertama adalah saya masih asiru fisabilillah. Saya di dunia ini karena berjalan berorientasi lillahi kalimatillah. 2 kata Sayyidina Umar, laula an adu ajab hati sujudan lillah. Kedua adalah karena saya di dunia adalah sujud. Ini penting kalau dalam teori ilmu sufi. Ada seorang sufi yang bilang, kalau saya disuruh masuk surga oleh Allah dan diberi hak sujud, saya milih sujud. Dan saya selalu berpikir seperti itu. Ketika seorang sufi tadi ditanya, kenapa Anda milih sujud daripada masuk surga? Saya masuk surga adalah hadun nafsi, karena saya ingin nangkeloni bidadari, makan enak-enak. Tapi kalau saya sujud adalah identitas kehambaan saya. Saya manusia, saya hamba, butuh sujud ke Allah. Jika saya milih sujud, karena itu bukti identitas saya sebagai hamba. Kalau saya masuk surga kan identitas saya kapok sholat, kapok zakat, kapok tangilan ibadah, wes dada terus mlebu swarga. Jadi swarga ning makane kemungkinan Mustafa masuk neraka ya besar sekali. Karena dia masuk surga wis bosen sholat, bosen zakat. Mereka kadang-kadang kiai saking ya sebagian kiai ora pati alim. Nek wis swarga penak ora usah sholat, ora usah zakat, ora usah itikaf, bebas. Ora koyo ning donya lara kabeh salat bareng kiai kok sarap. Iku sarap iku jenenge ibadah aja kapok. Tapi ya akeh mubalik ngono payu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yo aja geman muridku ngono, ora tak syafaati. Yo kan yo geman. Tobat ya kan yo. Kadang-kadang kita ini pecundang, gue masuk surga seneng apa? Keselen poso, keselen sholat gue semburi malah, tak lacak babahmu, jangan-jangan turunannya sopo. Makanya apapun salah kita, kalau sebagai manusia salah saya banyak, gue lebih akeh mesti. Tapi kita ini harus ngaji terus sama orang-orang alim, dan ngerti cara pandang orang-orang alim. Ternyata kalau dipikir gitu, masuk surga itu cek isinya. Masuk surga kan koyok-koyok oh, Gusti yakin kalau sholat itu kesel tenan, poso kesel tenan. Bareng masuk surga dada, alhamdulillah bebas sholat. Tidak boleh kita seperti itu. Tapi kena kan masuk surga ya gelem ae, tapi ya bebo ora gelem ngono. Kok aja sampai terus. Paham? Mesti paham terus. Nah sing yo ora paham pantes kowe jigoten terus kusuk. Bingung kalau timur dek nih, tamu ibu raine rai tua, rata tamu kadang ya cek goblok, bingung. Bangun kalau nih khusus dia anak perawan cucu kau tua, gue orang tua dereng itu, mantep cerita itu, bon ya. Kalau kan niki dinten apa nih, Ahad. Kalau nih malam Jumat itu tentang Bojonegoro ngaji di 2 tempat mesti sawalan, tapi kalau gak biasa sawalan di sepuro halal bi halal isa siwur ngaji ngaji senase pangeran wong ngaji di sepuro dosane jalurna sepuro langit ambek napa bumi ngaji. Terus kanan hari ini saya ke Jogja, tadi malam saya ngaji sampai jam 12 malam. Pertama sama santri yang di pondok saya sampai jam 10. Terus setengah 11 ada santri dari Malang ngaji sampai jam 12. Ini gue nopo sorokan ngaji. Ya terus ini ngaji teng mriki. Tapi saya catatannya Sayyidina Umar itu tak bawa kemana-mana. Itu tadi, kalau kamu orientasinya pada Allah dan Rasul, kita punya uang ya untuk idat fisabilillah. Ojo kabeh. Kita ini kan sering tuh hidup semuanya demi perempuan. Kayak tadi misalnya, dia mapi untuk jalukane bojo, dia mobil api, jalukane. Bahkan saat kita cari pekerjaan tetap, kenapa boleh pekerjaan tetap? Ben payu, rabi. Ini namanya perempuan jadi tempat kita hidup. Boleh pekerjaan tetap ya ben payu rapi, boleh gawe omah mewah ya ben bojo seneng, gawe kamar mandi api. Semua makanya kata Nabi oleh gojlok ada orang yang orientasi hijrahnya ila wahi wa rasulih. Nabi mengulang lagi fa hijratu ila wahi wa rasulih. Ya dia berarti hijrah menuju Allah dan Rasul. Ada orang yang orientasi hijrahnya itu untuk dunia. Mungkin dia inginnya mendapatkan itu atau hanya demi perempuan yang ingin dinikahinya.
Lalu semuanya orientasi hijrah ya demi itu. Ya kalau tak takoi, misalnya wong di bojo ayu sing seneng banget. Untung Rogen gak ngalami itu. Iku kan terus kowe diumapi alasan apa gen? Gawekno bojo. Ganti mobil. Lho ora wayu-wayu demi sapa? Wedi semua pijakan hukum itu demi makhluk sitok sing gak ebe ya. Mulane di bocah elek kadang barokah. Kenapa mah elek? Elek kena mampir. Kenapa kan ratu ke mobil? Kabeh lho iku ya demi bojo padha ae. Berarti kayak mau mapan perkara mangkel bojo. Iku ya sama berarti bojo dadi titik tekan sing luar. Nah ini kalau ceritani. Kowe nak ngaji mbek wong alim. Aja sampai kowe mlebu swarga seneng mergo saiki bebas salat, bebas iktikaf, bebas. Kowe tujuane swarga ngene ning donya ora oleh sek bebas, ora oleh ngeloni wong ayu-ayu. Bar ning swarga dada wis bebas saiki. Ora usah ngono. Ngono ya ngono tapi ora usah ngono. Makanya ada surga-surga yang semoga kita masuk di kelas da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Saya ingin masuk surga yang kelas itu sehingga saya tidak malu sama Allah. Gusti zaman teng donya kula eling jenengan sehingga maca subhanallah sakniki teng akhirat pun nggih donyane jenengan makhluke jenengan swarga nggih wae jenengan kula tetep subhanakallahumma wa bihamdi. Paham ya? Meskipun kowe ya manusa kadang-kadang ya inna ansa'na guna napa insa'a faja'alna guna afkara rokin paham langsung golek. Lah niku Gusti jatahe putih. Sing jarene mlebu swarga untuk widadari promo jarene 70. Asli. Kalau ora tau di pikiran keres kok Mustafa. Paham ya? Terus kula suwun iki mumpung teng donya ayo do seneng sujud. Ya, sesuai si Imam Mustafa Allah Rufin lah. Pokoknya sujud itu barang tak usah pilih-pilih nopo. Lalu kalau sholat itu jarang kurun imami. Ben wong ora terlalu sombong. Ojo kaya kelompok tertentu di wong liya ora gelem. Manjen Nabi nate ngendikan apike sing dadi imam paling alim, paling ahli fikih, paling ahli qiraah. Iku apike. Tapi Nabi nate ngendikan sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Sebagian riwayat sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Wong salat itu barang apik, cung cek mampu mengelak cek wong apik. Angger salat yo. Lah kula niku iling-ilingan salat ra usah seleksi pokoke makmum. Kaya ana kiai sing fanatik, imame sapa? Hafal Quran tapi ora fikih. Sitok fikih tapi macane makhraj ra bener. Ah ora usah salat kecangkeman. Ora usah ngono, ibadah ora usah ngono. Kula makmum rogen yo biasa. Piye Islam. Islam larat tuh loro iku perjuangan. Ngawur no, iku heroik no, ngawur. Makmum Mustafa gue bolak-balik. Sempun kalau ya rayakin sholat sah. Kalau makmum mana, yang kalau nak sholat pangeran, sawangannya makmum Mustafa. Mana agak roh imam pulau hakikatnya sopo, cuma cara dohir ya dengar Mustafa dek nerukuk ya melok. Tapi hakikatnya kalau makmum kajian Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam berdawi Nabi inna maju'ilal imam liu tammati wa idha roka farka'u wa idha sajada fasjudu. Jawa Nabi imam didadekno ben mbok nur melana imam rukuk wa ya rukuk nek imam sujud kowe. Jadi aku rukuk asline anut Mustafa anut Kanjeng Nabi sing ngutus hak nek iku Mustafa rukuk ya rukuk dadi aku dipandu Nabi cuma sawangane makmum Mustafa dekne wis sing Gus Pak makmum aku. Aslinya orang ada hubungannya aku Mustafa makomku orang ngono iku. Tapi rasa terus biasa. Paham ya? Lu tenan paham orang. Lah iya kita dipandu Nabi cowong dengan makmum manut imam. Saiki makmum manut imam mergo perintah imam apa perintah kanjeng Nabi? Perintah kanjeng Nabi. Cuma saya dengar Mustafa ya istilah Gus Pak makmum Kiai Mustafa. Jadi kiai tok orang kaji. Jadi katok orang kaji. Orang kah maksudnya Jawa? Katok. Maksudnya ka saja itu bahasa Jawanya apa? Katok. Orang kah, orang apa? Di kula suwun nggih monggo ya teng donya niki sing seneng. Kula niku mati kadang wedi, swarga wedi. Kaya kadang kehilangan momentum saya mencintai Engkau ya Allah, saya berjuang demi Engkau. Saya punya sentimen keagamaan demi Allah. Mergo kabeh swarga piye-piye iku kadang nyuwun sewu hak kita. Kita punya hak ngeloni widadari makan enak.
Kapan kamu memberi itu kepada Allah? Nah, mumpung di dunia ini kita berjuang demi Allah, berarti kita hidup demi Allah. Nah, itu lebih keren, berarti kita memberikan sesuatu untuk zat yang kita cinta. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hidup kita, ibadah kita semuanya lillah. Mulane cara kula keren ning donya. Piye-piye ini semua coba sekarang sampean tak bedhei. Swarga koyo ngono mewah itu ukurannya diberikan kita, ukurannya dengan reputasi kita di mana coba? Di dunia. Berarti dunia itu penting sekali sampai rujukan akhirat itu merujuk nilai kita di dunia. Kok kowe nganggep dunia ora penting? Ya penting sekali. Lalu kula niku ora seneng mbek sufi-sufi bodoh, kadang rebutan seneng. Berlebihan. Ini suatu saat ada cerita gini. Ya lagi-lagi Sayyidina Umar. Ada seorang sufi bodoh, mulai dhisik wong bodoh ya akeh. Wong saiki karaan Rosno. Jadi kira usah ngerasa salah biasa wae napa? Orang itu mengkritik dunia itu mataul ghurur, anane nggon fitnah, anane nggon maksiat, anane nggon. Pokoknya dia ya khasnya orang sufi yang bodoh lah. Kalau cerita dunia itu hanya sisi negatif, tempat fitnah, tempat maksiat, tempat ini. Di pinggirnya Umar itu ada Zaid bin Subhan, ada Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab termasuk ahli Quran yang dipuji Rasulullah. Ubay bin Ka'ab itu diam saja. Ketika si lelaki tadi ngomel gitu, diam saja. Sayyidina Umar masih gojlok gini. Sayyidina Umar meskipun keras gitu masih bisa gojlokan. Cung, kowe ngomong ilmu kok ora sopan. Iki iku sayyidina maksudnya. Ini nih tuan kita, orang terbaik kita fil ilmu. Mbok sing sopan lah ngomong ilmu. Terus orang tadi masih ngomel tentang elek dunya, nggon fitnah, nggon maksiat, terus macam-macam. Memang sisi dunia ya ada yang itu ya, tentu kita sepakat itu. Wong sing kecoba ya akeh tenan, sing kepleset ya akeh tenan. Akhirnya si sufi tadi menjawab, apa salahnya dengan komentar saya? Sayyidina Umar matur ning Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab itu orang pertama yang ngimami tarawih ketika Sayyidina Umar mentradisikan apa? Tarawih. Itu kan yang ditunjuk jadi imam siapa? Ubay bin Ka'ab. Umar makmum. Padahal Umar itu afdalu min Ubay. Urutan afdalu sahabat Abu Bakar Umar. Tapi wong ora kabeh Umar itu makmum Ubay. Anggap aja Mustafa Ubay kula Umar. Jadi biasa riyen niku wong kalah pangkat makmum iku biasa. Tapi bisa ubah apal Quran, Mus. Lah kowe apal juz 30. Ora 30 juz tapi. Mulane cara wong hafid itu Mustafa iku sangke tahlilan maca kulhu. Piye ra apal kabeh kok langsung juz 30. Kulhu kan juz 30. Mon. Akhirnya Ubay ngomong gini. Uskut, kamu itu diam. Bukankah pahala surga yang kayak gitu karena ibadah kamu di dunia? Bukankah ridho Allah sebegitu baik, sebegitu yang kita cita-citakan juga karena amal kita di dunia? Semua balasan kamu nanti masuk surga dapat ridhonya Allah semuanya juga berdasar amal kamu di dunia. Kenapa kamu tidak bisa mencintai alam yang akan mengantar Anda ke surga, mengantar Anda ke ridho Allah? Nangis akhirnya sufi tadi. Dunia ini punya sisi fasilitas, punya sisi positif, yaitu memfasilitasi kita untuk mendapat ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada bumi tempat kita sujud, kita punya uang untuk usaha kita sedekah. Nah, ini sedekah hendalah di bojo judes. Sarana kita ra iso ngamal ya untuk sabar. Misalnya kita nyodakoi bojo ra iso, pangeran kepengen tetap kayak ngamal, dibikinlah bojo judes. Dan gue sabar, engkau mlebu ngamal orang untuk sedekah tapi untuk sabar. Lho sedekah ra iso kok sabar ra iso pisan. Terus kayak ngamalem opo? Jadi pangeran wis nemen pinter wis ngerti nek wong kere-kere ora iso ngamal sedekah. Lha dinyai wong, oh kere keriting. Kere ndek alhamdulillah. Coba kalau kita ada yang ngritik, tidak ada yang cangkem elek. Kuwi entuk ganjaran opo? Wong di antara ganjaran sabar, ra ono sing ngri. Kira wa tawasul haqqi wa tawasul bisabr. Ayo kritik nah, biar pundi-pundi amal sabar saya lebih banyak. Lo malah ngamuk, kere ra iso sedekah, ra iso sabar. Terus kan Gus Warga nganggo alasan apa itu? Kere sabar, gak mlebu. Kere sedekah, gak mlebu. Meneh kere alim apal hadis tambah angel. Lajane luwih gampang sabar. Tambah wong yo ra enak. Jadi semuanya ini dunia. Dan kalau suwon dia mulai ngaji niki, kalau suwon sing seneng dunia,
Iya tempat kita sujud, tempat kita berbakti, tempat kita nulungi agamanya Allah ben Allah. Terus swarga itu wis hak kamu, bahasa kasare wis haddu nafsi. Itu Allah saking baiknya memberi kita bonus. Kalau kamu reputasinya baik masuk. Bagaimana mungkin lalu kamu nikmati surga terus leha-leha mergo kapok sholat, kapok zakat, kapok dikekang sekmu, terus over ning suar. Kelakuan kok elek ngono. Lane surga itu dingendikan Allah, ya aja ngono oke lah kowe ngeloni widadari macam-macam, tapi tetap orientasi kita dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam, tetap wa akhiru da'wahum tetap anil hamdulillahi rabbil alamin. Akhir maknanya kelima, nggih maknanya akhir apa? Kelima. Akhir dari semua klaim kita, akhir dari semua orientasi kita, akhir dari semua yang kita ketahui tetap alhamdulillahi rabbil alamin. Makanya saya punya wiridan ini subhanallah mil al mizan wa muntahal ilm, sama ya alhamdulillah mil al mizan wa muntahal ilm. Bahwa keputusan kita, pemikiran kita bahwa alhamdulillah itu adalah muntahal ilm, klimak dari semua ilmu, final dari semua ilmu adalah alhamdulillah. Makanya subhanallah mil al mizan wa muntahal ilm. Terus wa mablaghar ridho, klimak dari kita ridho, puncak kita ridho, lan puncak kita untuk ridhanya Allah ya alhamdulillah. Wazinatal ars ning dunya paling pepaes terop go nganten. Pepaese aras itu alhamdulillah subhanallah. Kowe kan keren. Kamu punya kalimat yang nanti ini jadi hiasan aras. Jadi kaligrafi ini ning aras itu subhanallah walhamdulillah. Tapi saiki wong do bento kabeh. Muni subhanallah alhamdulillah malah darani bid'ah. Kafir. Engko sing tahlil wong NU ya padha dene nek ngantuk angol. Giroe itu ning dia kadang ya subhanallah sing goblok sing ndi. Sing tahlil ngantuk dipilo-pilo ora ono giroe, ora ono iseke, ora ono mahabbahe, ora ono cintane. Sing ra seneng ya kok darani nganti bid'ah, sing goblok sing ndi Gusti. Nak goblok loro-lorone kula teng-teng Gusti kadang ngaku pinter ora oleh, repot. Aku bodoh aku mau. Akhirnya zaman akhir sekarang tak wiridane napa? Zaman akhir zaman. Coba kalimat subhanallah itu kalau Kanjeng Nabi muji itu kalimatani khafifatani ala lisan saqilatani fil mizan habibatani ilar rahman subhanallah bihamdi dawe Kanjeng Nabi ning hadis Bukhari riwayate sahih. Kalimat dua sing enteng ning lisan disenengi Allah habibatani ilar rahman, kalimat sing disenengi Allah. Mbok disenengi Allah kok iso dadi kafir. Memadzhab apa? Aneh kok. Kalimat yang disenangi Allah kemudian menjadikan kita jadi bid'ah, jadi sesat. Lah kowe padha dene kalimat yang disenangi Allah kok tinggal turu, tinggal lango. Sing kiai padha dene nak tahlil suwi mergo dene sing diorder semangat. Padha dene kan. Jare bapak, ijo geman nak kiai dak tahlil suwi-suwi. Darane kok golek tambahan sangu. Jare bapak, nak ngandani kuwi wis biasa wae, memang 5 menit yo. Pepek untuk order, ben sing order puas terus memuaskan apa? Sing order dari bapak, sampean ora kudu anut bapak kula. Cuma kok cocok mantap. Lah kula masih wong sugih wong wis padha wae. Paketnya sama. Pak Rukin mesti ora. Kiai latihan niku delok pengordere. Sing order meyakinkan terus oleh menilai lele wong muarem mantep. Sing order Mustofa ngerti 20.000. Gebut ya sudah. Mun yo yakin yo, soalnya saiki yakin nak dunia itu penting. Ya tempat kita sujud. Lalu kalau suwun, nah itu pentingnya ngaji Sayyidina Umar. Terus ketiga, mau kan kalau sebut dua, ketiga walau la an nalta kita tibal kalam kama nalta itu tibat tamr. Dan di dunia yang saya senangi adalah saya akan memilah-milah kalimat apa yang bisa menjadikan li'ila'i kalimatillah. Sebagaimana saya akan memilih makanan terbaik. Maknanya aku ning dunia aku seneng. Biar aku melok nyeleksi mana kalimat sing untungno Islam, mana kalimat yang merugikan Islam. Pokoknya pikirannya Sidin Umar, aku ning dunia aku luwih semangat dibanding swarga. Biar ning dunia aku anane khidmah. Nah ning swarga anane mendapat. Cara pikirannya orang cinta seneng khidmah apa seneng mendapat? Seneng khidmah, seneng memberi, seneng memberi kontribusi timbang sekedar itu pikirannya orang yang mencintai.
Padahal kita mengklaim mencintai Allah dan Rasul. Tentu inginnya kita berbakti, berkhidmah, memberi. Aku yang muni seneng Allah be Rasul tapi kepingin entuk. Waktu kali kayak pacaran seneng meloroti. Iku udah etika tak ngawur deh. Gue mau uang gue mikir. Wan gue nak ngaji gue semangat. Dia kalau pas ngaji gue memberi kontribusi nih umat kaji Nabi jadi pinter. Paling gak ya rontok lah misalnya pinter-pinter ya rontok. Mau nak narjen pinter malah kecewa malah loro hati. Kulo nu nggih menuso Kang, nanti salami template yang nggih seneng tapi terbatas. Piye mari hisab, piye ku hak saya. Mendapat itu juga pati seneng. Yes biasa, seneng udah rahmati pangeran. Tapi lebih seneng ya saat memberi. Piye aliatul ya khairum hadis sesuatu. Kita memberi ilmu, memberi semangat, memberi luwih seneng. Soal Allah memberi hak kita sebagai ulama kadang ono sing ngaturi sing hormat. Iku ora usah nikmati nemen-nemen. Piye-piye iku mendapat. Nah, mentale wong seneng ku gak memberi luwih puas timbang mendapat. Ane kula nak mulang temu-temu happy, piye iku untuk ridane Allah. Nah mendapat ya sak kadare, dia seneng sak kadare wong kula manusa. Bisa niki ke atas sing walian pas mulang wong apa ngop materi ra disiapno, nganggo masyarakat tuh bodho tak omongi ngene wis seneng. Tapi nantuk sepeneng. Oh sarap. Tapi kira rasa gedeng wong lho, gedhe ngono ada gedeng-gedengan biasa wae napa? Biasa. Modho ngono ndak. Gedeng-gedengan itu ya jenismu dah. Mbok gede biasa wae napa? Ya itu jenis harus saling dukung. Nain rokok terus-terus. Ya jadi amal itu terserah niat. Makanya sekarang dimulai ya. Kita punya rumah tempat kita sujud. Kita punya rumah wis akeh niatem wis seklah, niati ngeloni bojo. Ngeloni bojo niati di anak turun. Di anak turun berarti memperbanyak umat Islam. Dewe kanjeng Nabi tanakahu tanasalu takasaru fa inni mubahin bikumul umam kenang nikah nang dia anak syukur-syukur akeh mergo aku bangga anak umatku akeh. Jadi kita nikah orientasinya juga memperbanyak ahli tauhid. Kita jajano anak yang awal tauhid. Anak-anakku ora kecewa be aku nanti mencintai tauhid, mencintai Quran. Tapi anakku kecewa kok moro terminal, moro perapatan orang seneng Allah Rasul. Sehingga kita jajano anak pun demi mengawal tauhid. Kalau mbak anak tak manja. Pikiran saya sederhana, kalau dia seneng saya, pasti cita-citanya ingin alim gak bapaknya. Tapi kalau dia benci saya, dia anti saya. Kalau anti saya berarti radhi cita-cita jadi wong ngalim. Bahaya. Tapi nak kira alim bodoh, tapi anak menyerah seneng gue, gue tak seneng. Terus kemudian kau bapaknya repot. Rokan lagu yuk bantu. Orang ngono kan maksudnya. Dene gayane kok paham kalau ngomong. Serempet soal kritik iki serempet. Kalau nu anggere ngaji kan sifate iblis ku kritik weling kowe jero. Tapi ku kritiknya ku luwih parah. Nah, kan ngombak jadi orang beda napa? Beda kritik mbek napa? Ngombak. Dene ngombak, cuma kakean ngombak. Orang kan itu jadi biasa lah. Yo yakin yo saya ini dunia tempat kita sujud, tempat kita beribadah. Rawal meriwayatkan hadis sopo Imam al-Muhaddisin, sopo Imam lorone ahli hadis. Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Mu'tan Muhaddisin keliru. Imam al-Muhaddisin ini nak sing harokate keliru. Lah nak Imam al-Muhaddisan imame wong loro sing ahli. Sebenarnya Imam al-Muhaddisin, imam lorone kabeh ahli hadis. Semua ahli hadis itu pemimpin besar Imam Bukhari, Imam Muslim. Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardis Bukhari wa Abu Husain Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Nasaburi fi sahihayhima ing dalam kitab sahih lorone Bukhari Muslim alladaini rupane kitab loro huma kang utawi kitab loro iku as-sahihul kutub. Luwih sahih kae kitab al-musannafati kang den karang. Di sahih kitab sing dikarang Bukhari Muslim. Lah nek Quran niku ora mlebu nomor 1 mergo Quran itu ora termasuk kitab sing dikarang. Quran nomor 11. Nah, lamane padha to, hadis ke-7. Ya muga-muga pas niki sore niki kuat papat nek ora kuat papat berarti kok kaya ngoten. Mulai pokoknya Pak Sibos wis ngalih bar ngaji. Napa Arba'in Nawawiyah khatam. Lane akeh wong jeneng Nawawi, keluarga Sidogiri, keluargane bojo kula jenenge Nawawi. Pendiri Sidogiri Nawawi kok diganti anak ya Nawawi. Nawawi piro sampai saking akeh jeneng napa?
Nawawi. Mergo sing aran kitab-kitab gede riyen Imam Nawawi. Terus wonten tiyang Banten kepen anak alim dijinakno Nawawi. Terus tepak tenan dadi alim jenenge Syekh napa? Nawawi. Mulane ana Imam Nawawi ana Syekh. Idza utliqal Imam Nawawi manane Imam Nawawi sing aran Majmu', sing aran Arba'in Nawawi ya, tapi nek Syekh Nawawi sing aran tafsir napa? Mune sing nganti sakniki kuwatas jeneng Nawawi. Kota Baru ada Imam sinten Nawawi. Mun kepanggih nggih. An-Nabi Ruqayyah hadis ke-7 ini. Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qol ad-dinu an-nasihat. Ad-dinu tekang aran agama itu an-nasihatu nasihat. Nasihat itu niat apik. Niat apik ning pihak lain itu disebut nasihat. Ya nasihat niat apik kepada orang lain atau pihak lain. Agama itu yang penting kamu punya orientasi memanfaati orang lain. Kulna matur kita liman lalu kepada siapa ya Rasulullah? Allah dawuh sapa nabi lillahi ya maring Allah wali kitab lan maring kitabe Allah wali rasulihi lan maring utusane Allah. Niat baik kepada siapa ya Rasulullah? Ya kepada Allah. Misalnya kita sebagai ulama supaya umat kenal Allah, kita latih membaca tasbih, kita latih ngapalo hal-hal sing dadi sifat wajibe Allah. Wali kitabi, kita latih umat mencintai Quran, mencintai panduan Quran. Wali rasuli, umat kita latih seneng Rasul, seneng macam-macam, seneng sifat-sifatnya Rasul. Kita latih sehingga umat kita latih mau jadi berjanji benro sejarah Kanjeng Nabi, benro sifat-sifatnya Kanjeng. Wali a'immatil muslimin lan niat apik ning pira-pira pemimpine wong Islam. Ini kita kudu hormat aja ana kiai gedhe malah mbok gedhingi. Kiai saiki ra tau tirakat tumpakane mobil ngalor ngidul diderekno santri hasud. Makanya saya itu tetap sering ya. Kulo nu mboten sombong ya. Kulo nu sering ziarah teng Lirboyo, ziarah teng Kudus. Nah teng Sarang Karuan rugi saya mulai sampai sekarang pun saya masih ngajar di sana. Wiling-wilingan bahwa kita loyal sama pemimpin umat napa Islam. Kulo tenang ya. Hasan anak kulo nu sederenge kulo jak sowan teng Mekah, kulo jak sowan teng Lirboyo. Teng pundi Said Sulaiman Mojo aku terus dulu ya kalau sering jak sowan teng Demak, teng Kudus ki sering buyut-buyut kulo. Wiling-wilingan kalau kita loyal sama a'immatil muslimin wa amatihim lan wong Islam sing umum sing awam. Kulo sering sowan jenengan, ayo naruhan Jogja ya tuh. Kulo mrene wis 10 jam 8 jam angger subuh berangkat demi sowan umat Islam wa amatihim. Sing ngongkon Kanjeng Nabi kan kira usah perasaan tenang ae. Biasane wis dabrek ada perasaan. Anggap bae Gus Marene ora krana aku, krana perintahe Kanjeng. Lan kira perlu bertanggung jawab aman no. Aman. Mergo agama iku napa? Nasihat li aimmatil muslimina wa amatihim. Kudu niat apik nek wong Islam sing dadi pemimpin, lan wong Islam sing dadi awam. Amah maknane wong Islam napa? Awam. Rawahu Muslim. Sedolo rawa akeh atam tenan iki. Nomor 12 Kang. 12 itu al-hadis tadi. Tulisi lho mau nang susuk 8 kudu 7. Ora oleh kan pas piro kan? Go syukurane mangan mbek aku ben tenang. Liyane ra tajak gak cukup. Lan aku tok ora ono sing ngentekno. Mbaturi mangan kula sepentak udah nerong leren Mas. Santai elek. Mesti nak kene leren terus. Melor leren. Terus ada. Makome wis dhuwur, kok inang badiri nakanu ikhwanas sayati. Kok nak luweh iku dulure napa? Sing ngentekno barang kuwian berarti. Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhar. Jenenge Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhar radhiyallahu anhu qol sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mana haitukum anhu fastaniku ma te apa enak itu kang nyegah ingsun ing sira kabeh anu saking ma fastaniku mongko ngeduwi sira kabeh ing ma angger aku nglarang aja lakon ora usah kakan takok wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum wa ma te apa wae amartu kang perintah ingsun ing sira kabeh bi iklan ma fa'tu mongko nekano sira minhu saking ma mastata'tum selagine cek kuwasa sira kabeh angger tak kongkon nang lakoni sak mampumu. Kok usah kakean takok. Nah, saiki wong kakean kritis, malah agama rusak. Fa inna ma ahlaka angin mesti ning rusak. Alladzina ing wong akeh min qablikum kang sedurunge sira kabeh apa kasratu masalihim kakean takoke alladzina min qablikum. Wong dhisik agama jadi kacau mergo kecangkeman kakean takok.
Ayo wong kok takok hikmah iki piye? Hikmah iki hikmah biasa agama Allah ngutus mergi ana maslahate kok malah ditakok. Hikmahnya apa coba? Kenapa lelaki dapat 2 bagian, perempuan dapat 1? Apa urgensinya? Bedanya apa lelaki dan perempuan? Iki goblok. Wong lanang mbek wedok ora ora bedane. Cara kancaku sing Pasuruan, iku goblok tenan intelektual. Wong lanang mbek wedok ora ora bedane. Wong alat kelamine wis beda kok malah takok. Jare cara santri sing elek-elek. Mereka kalau nyual wong intelektual kan bedanya apa lelaki perempuan? Kenapa warnanya beda? Kan cara agama kan lanang loro wedok. Kenapa? Bedanya apa lagi sama perempuan? Kalau ada kanca Jawa Timur, lahir metu kalau ke seminar. Tapi aku mau seminar be wong goblok. Wong gendeng ora bedane lanang wae wedok kok iki ra roh. Wong alat kelamine wae beda. Tapi aja nut iku ta. Tapi kalau kadang enggak intelektual itu lah yo gumun. Wis profesor, wis dokter kok takok. Bedanya apa lelaki dan perempuan sehingga harus cara kena cangkem kiai-kiai jadi. Wah, sarap tenan. Wong ora ora bedane lanang ambek wedok. Kowe ora tau mikir cangkem elek. Lane kadang butuh kiai cangkem elek. Nggo ngadepi wong sing luwih cangkem. Cah iku pancene zaman mondok wis cangkem elek, tapi ditetir alim. Wong riyen kanca kula, sering ngaji bae kula. Jadi kiai rata tak bantar dunia mau kali Gus bangun bejenengan, wes ane tak bantah kabeh. Ra ajar. Ayo kula rawani riyen ngajine mahal iki kula ngaji siap kula. Kirian kan ngaji yai kan do mboten khatam mergo yai kan macane kan lon-lon kan ngomong sepuh. Dene do kilatan be kula. Kula rawani. Yai kula butuh dekne, iki cangkem elek. Iku berkade. Ane nak Jawa Timur kiai-kiai itu seneng aku nak ngelawan ngomong sing sekuler intelektual itu cangkeme luwe elek. Kula nate kenal jenenge Ki Maksum. Ki Maksum kanca akrabe bapak. Ki Tanggulangin mriku. Sidoarjo. Dene tahu seminar. Nah, nang kampus-kampus sak biasa. Menurut Ghazali, menurut Syafi'i. Kan biasa kalau di kampus. Kalau di pondok kan menurut Imam Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bihi. Takok dene nek narasumber. Iku Ghazali sing sapa? Iku Ghazali bakul es tabakul bakso. Aku mau nak rujukane iku Ghazali, Nawawi, iku sing Nawawi Ghazali sing sapa? Sing bakul bakso apa sing sapa? Akhirnya narasumber, ya enggak ya Ghazali yang pengarang Ihya. Iku Imam Ghazali. Ora apa? Ghazali tanggaku udah adol bakso. Nah, ini cerita bapak. Metu kula iki. Apa-apaan. Ada di kampus kan biasa menurut Ghazali, menurut Syafi'i, kan dijangkari kan. Kemudian itu Imam Mustofa Rugen tak dijangkar. Wong ulama keren-kerennya dijangkar. Ya ono kiai model ngono. Dadi dene interupsi itu Ghazali siapa? Kaget narasumber. Kok ngene. Akhirnya kapok ora tau seminar. Senyaya itu. Orang senang kayak unik-unik gitu dia. Lucu-lucu. Ada kadang yang unik penting. Karena apa wong dhisik iku rusak. Mergo dirusak apa sing rusak kasratu masalim. Yaiku kakeane takok. Kasratu masalim kakean takoke wong dhisik. Karena Nabi dia keputusan ditakoki hikmahnya apa? Urgensinya apa? Hukum itu demi apa? Mergo ngeten iki. Mbon iki mboten napa-napa nggih. Kita nurut pangeran mergo nurut apa karena kita duwe kepentingan? Mergo napa? Baru kae nurut kowe disebut imtisalu amrillah, nurut perintahe Allah. Tapi nek kowe roh alasane iku jenenge kowe motifnya adalah keinginan kepo Anda, keinginan ilmu Anda. Masyhur Imam Malik nak contohno. Imam Syafi'i tau digojlok. Syafi'i kowe iku ndek buruh, mbok kon ngangkat watu. Watune iku gedhi. Terus, cung, wong buruh ya pembantu lah, cara dhisik iku budak, wong dhisik jek ana budak. Watu iku angkat. Terus mek buruh iku diangkat. Mergo takok, "Lah kenapa cung langsung mbok angkat?" Lah sing ngutus jenengan nggih kula angkat. Oke, berarti dia ngangkat batu murni karena perintahnya majikan. Terus kowe di buruh sing kedua. Cung, watune angkat. Memangnya kenapa harus diangkat? Di situ kan sudah bagus. Inna tahtaha dahaban karena di bawahnya ada emas.
Oke nak ngoten jelas to alasannya aja ngongkon tok terus diangkat. Kowe seneng dibuka. Mboten seneng. Mergo engko nek aku ngongkon ora ana alasane ra nurut. Nah, tentu kita ingin seperti budak yang pertama, berhubung Allah sing ngutus ya sami'na. Nah, wong intelektual sing paling kecangkeman. Hikmah zakat ditulis, hikmah salat ditulis. Nganti salat lho kaya senam yoga. Rukuk peregangan, sujud mbah dari pembuluh darah ben piye. Lah engko akhirnya salat itu dibandingno yoga. Yoga dengan salat fungsi medisnya bagus mana ya? Efektif mana? Suwe-suwe wong bandingno salat trimo ambek senam yoga. Mergo mau nggo fungsi kesehatan. Lan kadang bodho ku penting. Ora usah ngono kon rukuk ya rukuk kon sujud ya sujud. Lah gunane apa? Ya gunane menurut pangeran. Nah, meskipun kita bersamaan dengan itu yakin kabeh diperintahno Allah mesti ana guna. Tapi gunane iki ora perlu dadi inspirasi kita, motif kita. Motif kita melakukan semua itu murni perintahe Allah. Paham mesti? Mos paham terus. Paham. Pang nyentak Mustafa itu dosa, mergo luwih sepuh. Terus wong nom nyentak wong sepuh. Waqtilafuhum. Jadi menane wong dhisik iku rusak perkara nek kakean ta. Takok kasratu masa iku kakean takok waqtilafuhum lan oleh nentang para wong dhisik ala anbiya iki mengatasi nabi-nabi dewe. Salam. Ya terus mengke sampean agak ngombe-ngombe terus salat maghrib nggih wiridan sak kados biasane kula ngaos. Insyaallah sedereng isa napa sampai isa ngaos 7 hadis. Dan ini pun khatam ngerasa ngalim ya. Terus kitab ini rasa dipikir nih ngamali tiyang pokoknya ini anggapnya ngamal. Penting aja usah kok ada anggap jimat. Oh ketemu kelompok tertentu dianggap syirik yang ngawur.